Sebulan nih Madura malahan kuwi. Lah, dekatnya Madura gue. Akhirnya sekarang tinggal di Jawa. Gue lama di Jawa, Pak. Sekarang tetap di Jawa. Ame siapa lu? Sama kakek sama adik gue, Mbak, di sini. Orang tua lu? Nyokap sama bokap. Alah. Di Jakarta. Nyokap Nyokap sama bokap. bokap. Nyokap sama bokap. Iya, nyokap sama bokap tinggal di Jakarta. Ngapain? Nonton bokap. Enak. Gawe pantun pura. Tuku sukun rupane ireng. Apa? Wong wedok sak Madiun muga-muga meteng bareng. Amin. Kok cengengesan rumangsaku kok iso. Alhamdulillah wa syukurillah. Mas ya, Nggih. dalu punika saged sowan wonten ing alun-alun Kabupaten Madiun. Nggih. Dalam rangka hari jadi yang ke-455 Kabupaten Madiun hebat luar biasa. Wah, tenan, Mas. Amin. Wah. Di bawah kepemimpinan beliau Dwi Tunggal Bapak Bupati Al Muharram Romo Kiai Ahmad Dawami Ragil Saputra utawa Kajimbing lan ugi Kang Mas Hari Wuryanto. Wah Madiun Padang Jinglang. Kok iso, Mas? Loh, percontohan nasional loh, Mas. Apa? Sebagai kabupaten proyek skema kerjasama pemerintah dengan badan usaha yakwi alat penerang jalan lampu 740 lampu teng Kabupaten Madiun 7.458. lah Tanggal 18 Juli kemarin Betul. bebarengan dengan hari jadi Kabupaten Madiun serentak seluruh desa di Kabupaten Madiun dadi Padang Jinglang. gak enak nggon peteng teng Kabupaten Madiun. Nek sampai ana nggon peteng jelas niku. Apa? Mangkale banci. Ora enak ya iki rumangsaku kok iso. Madiun itu hebat luar biasa. Penyakit masyarakat pekat di Kabupaten Madiun tidak ada. Oh iya, Mas. Prostitusi, lokalisasi Kabupaten Madiun tidak ada. Bebas dari penyakit masyarakat. Tenan, saestu, Mas. Madiun bebas dari yang namanya prostitusi, komplek dan lokalisasi. Cocok. Betul. Mergo saiki zamane online. Alah. Malah cengengesan. Ora enak ya nih kok zaman online. Kowe mesti kulino mbukake micet nih ngono dadi kowe. Ya Pak, omongan karo kowe kok malah hebat luar biasa kepara dalu punika. Bapak Bupati Sepuh kepareng nenggani, Bapak Haji Muhtarom, Bapak Wakil Bupati Sepuh, Bapak Iswanto. Ugi kala wau wonten Bapak Kadiono, wonten Bapak Junaidi Mahindra. Hebat Mas, jajaran Perkompimda komplit, SKPD komplit, warga masyarakat tumplek blek karo tangga ora nyopo. Nah, karo dulur ora akur. Tanggane tuku gelang, atine melang-melang. wah. Tanggane tuku kalung lho atine bingung. Tanggane tuku mangkok atine gondok, tanggane tuku ceret lho mencret. Kuwi nek daerah liya, Mas. Daerah liya, Madiun warga ora. mriki Mboten kula nyekseni piyambak, Pak. Sene piye? Bapak kula niku asli kelahiran Madiun. Hah? Omahe Mejayan, desane Kebonagung, dusune Wates. Dadi kula niki termasuk trah Ronggo. Ronggo Jumena. Ronggo Lawe. Kene iki Ronggo Jumena. Ronggo Jumena. Laire teng Tuban iki. Nggih. Hebat. Nek wis bupati sepuh manunggal dados setunggal. Niki hebat lho, Mas. Leres. Iki padha karo sing diarani reuni. Sing wis suwe ora ketemu kumpul bareng iki padha karo reuni. Reuni ku kaya cah sekolah ngono, Mas. Oh, reuni ku ora mung cah sekolah tok lho, bapak-bapak ki ya butuh reuni, butuh ngobrol, butuh omong-omongan. Reuni kuwi apa ta? Re kuwi kembali, uni kuwi ngomong-omongan. Dadi wong reuni kuwi kembali omong-omongan. Apik. Sik, lek pancen cerdas tak takoki. Napa? Reformasi apa? Reformasi re niku kembali, formasi niku tatanan, kembali kepada tatanan. Oh, Piye to kowe iki? Reboisasi. Re kembali boisasi penghijauan. Kembali penghijauan menanam pohon supaya daerahnya tidak banjir dan daerahnya menjadi jantung kota sing hebat. Revolusi. Nah, napa Mas? Revolusi. Revolusi.
Re menika kembali, volusi menika perjalanan. Nggih. Volusi itu adalah perjalanan akhir, artinya apa? Kembali ke perjalanan awal. Tatanan baru. Tatanan baru. Remason. Ya apa iki lho kok iso mesti Kembali. Lho kudu iso ngartekke. Re kembali mason niku panas. Terus? Dadi nek ra percaya wing nek balik mripatmu ki ana re mason. Gebeken ngono lho kok mesti Kowe kok nesu. ora nesu piye kok. Ah, sing baku di hari jadi Kabupaten Madiun yang ke-455. Betul. Niki menawi kula onceki nyuwun sewu Pak kula niku sok nggotak-gathukne angka. Wah, iki Piye? rumangsamu kabupaten apa gedang kok mbok onceki. Iki arep tak gotak-gathik. Nah, aku nek gathuk-gathukne angka pinter Mas, wingi tembus 4 nomor. Wong kok senengane mesti ngono. 455. Nah, Betul. Penjabarannya. penjabarannya angkanya kan ada 4 dan juga 5. Heeh. Artinya itu 45 itu adalah semangat kebersamaan untuk kesejahteraan membangun Kabupaten Madiun berdasarkan Hebat tenan kok iso. Ngono kuwi jenenge dagelan cerdas iki ngono kuwi. Cerdas. cerdas napa aku mau njaluk warah Pak Gareng kok. Sengengesan rumangsaku kok iso. Alhamdulillah, sing penting kuwi berakhlak. Loh, berakhlak itu adalah iya toh Mas. Nggih. Baik, harus ditanamkan sejak dini kepada warga masyarakat utamanya anak-anak. Itu harus selalu ditanamkan jiwa supaya berakhlak, supaya yang muda hormat dengan yang lebih tua. Tanpa beda kaya Pak Bupati. Betul. Anggene ngajeni ngurmati karo para sesepuh rumiyin, Bapak Oh. Bupati sepuh nyatanipun nggih disuwuni pangestu dipun rawuhaken wonten mriki. Para pini sepuh dijaluki pangestu, para alim ulama dijaluki donga. Nyatane Kabupaten Madiun iso maju berkat kepemimpinan beliau berdua. Mergo ora ninggalno para pini sepuh. Dadi wong tua iku penting. Penting, Nek sing nom nom ya penting. Padha pentingnya tapi yang tua kuwi harus dihormati. Leres. Kuwi Sebab jenenge tata eneke krama. wong enom kuwi merga saka wong tuwa. Wong tuwa kuwi wis tau dadi enom tapi wong enom urung karuan kuwi iso tekan tuwa. Wong tuwa pengalamane wis akeh ibarat mangane uyah wis akeh tinimbang sing enom. Rungokno kuping. Betul. kok betul pripun to Mas? Lho ngoten niku, nuwun sewu. Sing jenenge pemuda era sekarang nggih, aja nganti kaya ngendikane Bung Karno, jas merah, jangan sekali-sekali melupakan sejarah. Betul. Sing merdekake bangsa awake dhewe para sesepuh mbiyen. Sesepuh wong tuwa mbiyen tur ana tembange Mas. Napa? Entik-entik temunggul patenono, aja di wong tuwa malati. Rungokno kuping. Lali sumber ketiwasan. Sumbere piyai sepuh. Wong Nggih, sepuh. kula iku percaya nek sing tuwa kuwi malati. Ning nananging akan tetapi Iya. Piye-piye. sing tuwa kuwi durung karuan nek luwih apik timbangane sing nom. Sok kala mangsa sing tuwa iki njaluk perguru marang sing nom, mergo sing nom durung karuan luwih elek timbangane sing tuwa. Kowe iso ngomong, iso nggelar, kudu iso gulung lho. Ah tenan, Iso buka, kudu iso nutup. kediri kutane. Lho sing dadi kuwi bukti lan nyatane. Kebo sapi sing digugu. Keluwe Nek menungso entute. omongane. Jenengan setuju mboten? Setuju. Nek sing tuwa kuwi durung karuan apik, nek sing nom kuwi ya durung karuan elek. Lho, tuwa menang Ora iso, pengalaman ora lho, Mas. setuju aku. Menang pengalaman. Anane sing nom mergo sing sepuh dhisik. Dadi luwih apik sing tuwek timbangane sing nom. Iya. Kula tak tangklet nggih. Apa? Jenengan ngerti Patih Sengkuni. Ngerti Mojopahit. Anu Ngastina. Ngastina to. Sengkuni niku umure tuwa napa nom? Tuwa. Nek Puntadewa Enom. apik endi tumindake Sengkuni kalih Puntadewa? Lek mu bandingne karo Puntadewa ngono. Ngomong apik Sengkuni yo. Sesuk ora ditanggapne bosok lho. Sik, Mas. Mandura. Mundura. Tak kula bantu Pak sampean, kula bantu nun sewu. Nggih, no. Ngono kuwi sing mbok nggo conto, sing mbok nggo tulodo, aja wayang, Mas. Lah terus apa? Awakmu ning ruang transit, pas dandan mangan jeruk ora? Ya maem. Legi ora? Jeruke legi, Tuwa apa nom? tuwa, Nek nom, kecut. gedang mau legi ora? Gedange legi, Tuwa apa nom? tuwa. Nek nom sepet. Dadi pada intinya panganan apa wae kuwi nek tuwa mesti luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kupingmu.
Panganan apa wae? Nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Aku tak takon ya. Takon apa? Kowe wis tau mangan jangan bung? Nyapa lek tekan jangan. Aku takon. Enek Mbah Tarom. Wis ngerti Mbak Tarom iku senengane jangan bung. BTB. Contone liyane aja bung. Aja bung to Mas ngene lho. Ya apa? Kowe mangan jeruk ora? Jeruk. Jeruk iku Enak apa ora ning mburi mau? alah legi, Pak. Kuwi tuwek apa nom? Tuwa. Berarti tuwa luwih Luwih enak. sing nom. Sing enom niku kecut. Nah, kowe Pelem, tahu pelem, pelem. pelem. Ah. Pelem nek tuwa legi, Pak. Nek enom. Nek enom ya kecut. Lah iya dadi pada intinya panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Stop, wis. Stop. Wis aja mbok bantah. Ora kowe iku dagelan kok tukang parkir jadi. Maksudnya wis aja gawe argumentasi. Ora entuk argumentasi. Ora oleh. Ya wis ra apa-apa aku manut kanca, Pak. Nah, kuwi sing apik, tertib iki jenenge. Berwayangan Ya. melu aku jajan Neng ning ndi? gone pasar Caruban. Enak. Wah, ning kono ana warung. Doyan jangan bung to. Balik rono neh lho Ora iki. ya jeruk ya Mas. Jangan bung kok jerak-jeruk. Jangan bung. Jangan bung doyan senenganku wong Madiun kok. Gawene saka apa, Mas? Jenenge bung ya saka pring. Sing digawe pring enom apa pring tuwa? Ya ora mesti sasak enom, sasak tuwa. Pring enom apa pring tuwa? Jenenge bung anak pringe ya mesine pring enom. Oh, gawene saka pring enom. Pring enom. Lah nyapa gawene ra saka pring tuwa? Ben nyogrot cangkemmu lho. Hae tuman anak dagelan mbok kon mangan gedhek iki masa. Lah jare sing tuwa luwih enak. Ya masa tuwa luwih enak ki papan nggawa Empan. empan. Ora kabeh kok sing tuwa kuwi enak tapi papan nggawa empan. Nah, contone bapak-bapak ingkang lenggah termasuk Mbak Tarom kan termasuk paling sepuh. Iya. Piyantune niku lembah manah, meneng, ora Anteng, jenjem wibawa. ora tau rasan-rasan, Pak. Betul, saking menenge lho. Tanggane ra ngerti utange Mbah Tarom ku piro. Lambemu tak koprok. Sewampluk bosok kowe terus. Kowe iki ngawur. Senengane ngasta DPR RI iya. aja. Cengengesan rumangsaku kok Lah, saniki pertanyaane, Pak. Apa Apa? pertanyaan? Sekedap malih kan wonten pemilihan 2024. Lah, Ya, terus? apa meneh hari jadi iki? Heeh. Iki kan mlebu bertepatan dengan bulan Juli. Hehehe. Wulan Muharram, nek Jawane wulan Sura. Kok wulan Juli iki lho Mas. Kowe oleh-oleh kakean mangan bung iki lho. Mate nggih bulan Juli sik Iki wulan Muharram utawa wulan Sura. Tumrape wong Islam, tumrape piyayi Jawa, wulan Muharram, wulan Sura ki wulan sing apa kuwi jenenge wulan sing wingit. istimewa, Mas. Istimewa. Mulane pada tanggal 10 Muharram itu banyak kejadian yang luar biasa Betul, Mas ya. nggih. Contohnya we pengen roh. Apa, Mas? Nabi Musa selamat saka kejaran tentara Fir'aun itu pada tanggal 10 Muharram. Sapa nih, Mas? Nabi Ibrahim terbebas dari kobaran api yang menyala menyangat-nyangat pada tanggal 10 Muharram. Selamat. Sapa nih, Mas? Nabi Yunus keluar dari hiu ikan paus. Paus itu juga tanggal 10 Muharram. Kula selamat saking kejaran BRI kali Mekar. Niku nggih ulan. Aku nek Sura iki diuper-uper BRI kali Mekar iki Pak Senemen Pak ben minggu e. Kok cengengesan rumangsaku kok. Kuwi nek daerah liya tapi nek Kabupaten Madiun mboten Mas. beda. Kabupaten Madiun itu 20% APBD digelontorkan untuk desa. Tepuk tangan untuk Kabupaten Madiun. Piye to kowe iki? Mulane nek enek desa ning Kabupaten Madiun kok ngantek desane ora maju, kuwi sing kurang pinter lurahe. Aja aneh-aneh lho, kowe Pak Lurah nang kono kabeh lho, ora. Nggih, Pak Saestu, nek kurang maju. Lah biyen jaman rong iso maju jare wah ora enek dana, ora enek biaya. Saiki dana digelontorne kanggo desa, nek ngantek desane ora maju ya banget. Banget ten sing salah iku siji lurah, loro RT. Kok iso? Mergo nek ana bantuan BLT sing diwenehi dulure dhewe. Hei, kuwi lak nggonmu, kene ora. Ora. Aja angger jeplak kowe iki kok iso. Woi banyakan, hidup RT. Kowe aja ngelok-elokne RT lho. Ngono iki padha karo menjatuhkan harkat dan martabat seorang RT atau rukun tetangga. Betul. Karena RT itu adalah ujung tombak pemerintahan paling bawah itu RT. Alah, RT
ujung tombak, bupati ujung tombok. Lho. Oh, bagian nomboke. Iya. Lah, aku iki gumun, Mas. Kok gumun? Nyapa to kok warga masyarakate Kabupaten Madiun ki padha sejahtera. Heeh. Apa pimpinane ku syaratnya piye, Mas? Nek pengen dadi pimpinan. Wah, kurang pengalaman Mas yok niki. Skill kiwa dan skill tengen itu Sikil. skill atau kemampuannya harus mumpuni Mas, harus cerdas. Bupati wakil bupati kudu pinter. Syaratnya dadi pimpinane kudu pinter to, Pak? Iya no. Heeh. Dadi wong urip kuwi sing penting Pinter. Wong aja lumuh ngangsu kawruh, aja sungkan golek pengalaman, gantungkan cita-citamu setinggi langit, tuntutlah ilmu sampai negeri Cina. Lho. kowe ku taun 2023 sik tawekok. Kok iso ki lho. Tujuanmu wong urip kuwi sing penting Pinter. wah tawekok kowe. Wong urip kok sing penting pinter. Lah wong urip sing penting Sugih. kok iso. Wong ki lek ora pinter ora mungkin iso sugih. Wong Loh, dengan loh. kepinterannya Dereng dengan mesti, dereng mes derajat, pangkat, jodoh, rezeki, pati lan nomor. Niku nek astane Alah, kok tekan nomor. Siji Raimu kaya mesti petik, loro lah. jodoh, telu wahyu, papat derajat, 5 donya. Nomor aja mbok ketutne. pinter kuwi nek bener nemen-nemane pinter ning sing kalah karo wong bejo. Saiki sarjana S1, S2 dadi tukang becak yo akeh. Tapi nek wong sugih tetep sugih. Kowe nyalon lurah ngandalne pinter tok ora ndek dhuwit, sapa sing arep milih kowe? Ngomong kowe. Tuntutlah ilmu sampai Negeri Cina. nek kowe ning Cina ora ndek dhuwit arep numpak opo? Ngene. Jangkrik. Dalange mau ngomong piye? Pinter. Nyapa aku ora Oh, ngomong. tak katut yo sampean ngomong pinter, SDM skill. Dalange mbok katune dosane. Lah iki ngomong pinter kok. Nyuwun sewu. Aku iki saiki malah penting sugih timbang pinter. Aso. Iki tau to. Nyuwun sewu. Oh. Sampean jarene ngomong pinter, syarat utama. Iya. Bengi iki sampean dalang ning alun-alun Medion. Sampean iki golek apa? Silaturahim, serawung karo kiai, melestarikan budaya. Betul. Silaturahim tok. Melestarikan budaya. Gak golek duit, Nyapa kowe tekan duit barang. tetep golek sugih. Nek sampean golek pinter, gak mungkin sampean teko kene. Sampean mbok ning omah ngisi TTS ben saya pinter. BTB. Kowe rene tak loloi bung. Sik, ngene lho Mas, kula genahne Mas. Napa? Dengan ilmu, dengan kepandaian, dengan kepinteran, akhirnya kena kanggo nyambut gawe lah, nyambut gawe kuwi ngentukke rejeki, akhirnya dadi sugih. Proses Mas. Ngenteni pirang puluh tahun, ngenteni kuwi arep bongko lagi sugih. Nek perlu nom iki langsung sugih. Contone wong sugih kaya aku, Pak. 10.000. Dalang tanggapannya puluhan juta ngangon di sekolahannya 10.000. Aja akeh-akeh mendidik anak supaya tidak boros. Alah ngomongan cetil wae lho ada akeh-akeh Jangkrik. didik. Mas, ora iku lumrah, iki wis umum. Mas yo to Pak Bupati, Mas yo Pak Wakil Bupati, kene putrane SD, sangune ya nggur 10.000. Alah iku dadine kurang sugih, beda karo wong sugih. Lah nek awakmu Anak kelas 4 SD, budal sekolah sangune 2 yuta. Kudu entek rantek tapuk cangkeme. Isin nangkune sampe. lah lele rupamu omah ngontrak lho iki. Suprapitmu lorong lunas. Lah yo main Bayane. ngontrak arek kae tuku apa? Lemari es. Lemari es nggih apa kendem anakmu piye? Tek. Lho nyuwun sewu Pak, najan to omah kula ngontrak ning mboten sombong. Kula nek kemu niku nggih banyu aqua, Pak. Bayu. Tak kira banyu aki. Banyu aqua. Cuci muka raup. Nggih Fanta. Adus nggih Sprite. Sawi iki lho nggih ale-ale ya. Lah, dadi pirang-pirang dina direbung semut gawat kabeh kok. Sik, kowe ngaku Sabruk dadi basa seniman iku. sugih. Sugih. Sugih tegese nggen busana barang ya apik to? Apik, Pak. Surjan ya becik. Becik. Jarik ya utuh. Utuh. Deloken Mas, mburi iki. Wih, sama mburiane bolong iki. Lah iki bolong iki lho. Iki ana sing Ngono bolong sugih. jare sugih lho. Lho, mergo iki anane bolong, mergo aku ketemu sing luwih sugih. Dengan seni akan indah, Indah. hidup dengan agama akan barokah dan terarah. Mulane awake dhewe mung iso ndedonga, Mas. Nggih. Tahun 2024 insyaallah negarane awake dhewe iso nemu pimpinan sing adil juga
bijaksana, sementing bebas dari yang namanya korupsi. Amin. Kula niku nate maca buku, betul, tentang korupsi niku bukune iku judule Davide et Impera. Alah ya Bukune, ora bakule. buku apa? Bukune Davide et Impera. Kuwi politik pecah belah bisa Mbak. Ono pembahasan tentang korupsi. Heeh. Jadi Indonesia itu tidak akan jatuh dengan adanya 1000 pengemis. Iya. Tapi Indonesia akan jatuh dengan adanya 10 koruptor. Ya. Jadi bapak-bapak ibu-ibu, mari kita jaga Indonesia supaya tetap ada 9 koruptor. Alah. Yo aja ngawut Ora enak, terbebas. Pak Yuda. Nggih. Lah niki ugi panitia ngrawakaken salah satu calon kandidat doktor. Wah, Mbak Elisa Orkarus calon S3 nggih. Nggih, pasti Hebat. mempunyai wawasan yang luas. Lebih luas daripada Timbangane apa kuwi? Jangan bung iki apa kuwi ora. omongan ra genah belas ngono kok. Yo, dihormati ya. Siap, Ayo, nggih. ayo, coba kaya apa? Pelok Mas, yo. Dar. Nangis sajroning atiku. Wilujeng dalu sugeng dalu Mas Andi TB Cayuda. Sing dalu, Mbak. Dalu, Mbak. Sing bener sugeng apa wilujeng sih jane? Ya, nek wedok niki biasanya sugeng. Sing bener sugeng. Sugeng nek wedok, Mbak. Kalau wilujeng artinya apa? Wilujeng kuwi kanggo wong lanang. Kok iso? Mergo kuwi alune tengah. Kuwi alune ning ngajeng. Nek pengen ngerti sesuk wae tak foto tak WA-no kok. Cengenges. Wilujeng itu kan selamat. Selamat ya. Selamat. Kalau sugeng itu urip enggak? Sugeng itu bukan urip. Lah sugeng itu apa? Sugeng itu bis. Wis sugeng rahayu ngawut. Sugeng rahayu. Maksudnya sugeng kuwi urip. Nek Urip. wilujeng selamat. ngono lho Nek sing sugeng dalu berarti urip dalu. Nggih, biasanya bapak-bapak ini dalu ya do urip kok. Berarti ya bener wilujeng wae ya. Wilujeng ae, Mbak. Wilujeng. Nggih, wilujeng dalu Pak Cahyo, macange Malimbo, wilujeng dalu Pak Bupati, Pak Wakil Bupati lah sedaya mawon ingkang boten saged kula biji-biji. Ora lho ki jane omong apa to ya ngono. Aduh, ya kita ini basa Jawa Jawa-Jawa ki sing halus paling ora ki intonasi katanya, kata demi kata itu ditoto, aja cepet-cepet dadi wong krungokne ki kae lho apa kae. Koto-kotone ta alun-alun ya, yang alun-alun. Kata. Basa Jawane apa? Kutu. Oh iya aku wong pinter, aku wong sugih mari. Aku milih dadi wong sugih mbangane wong pinter. Mbak, Mas Sesuk Ibe. kembulan jangan bong ya. Mbok diimbangi Mbak Elisa, awakmu kan ya besus bahasa Indonesia wong suwe ning Jakarta to kowe jarene. Weh, kamu lama di Jakarta? Gue malu kalau cerita. Iya. Emang kenapa? Kita kan di Madiun. Madiun itu terkenal loh sebagai kampung pesilat. Katanya Nah. pernah jadi atlet. Iya, gue dulunya memang atlet pesilat. Alah, Di sini. Pesilat. Pesilat ya pesilat. Pesilat. Ai jadi Pak. Tapi Ya ora nek kabeh. ora kabeh. Iya, kampung pesilat. Iya, kamu. Di Jakarta sana. Iya, lama di Jakarta, coy. Lah kenapa sekarang di Jawa? Wah, gue di Jakarta, hidup gue terlonda-londa jadi gue tidak bisa Terlunta-lunta ora Terlunta-lunta. sanggeke. Mengko tak idoni lho engko. Lonta-lonta. Iya, lonta-lonta. Lonte-lonte. Iya, lonta-lonta. Oh, berapa dine di sini? Gue lame ada sebulan. Sebulan ini Madura malahan kuwi. Iya, dekatnya Pedure gue. Akhirnya sekarang tinggal di Jawa. Gue lama di Jawa, Pak. Sekarang tetap di Jawa. Ame siapa lu? Sama kakek sama adik gue, Mbak, di sini. Orang tua lu? Nyokap sama bokep. Alah. Di Jakarta. Nyokap Nyokap, sama bokap. bokap. Nyokap ya. Nyokap sama bokap. Iya, nyokap sama bokap tinggal di Jakarta. Ngapain? Nonton bokep. Balik nah Ucluk ora. Oleh-oleh wong sugih tok ning ora pinter ora ngono pinter kuwi. kayak ngeten iki. Sugih tapi pekok. Madiun Mbak Elisa. Wah, luar Silakan, biasa Mbak Elisa. ngaturaken Wilujeng ambal warso yang kaping patang atus aku wis ngapalke Ora kepak. bola-bali lho pepak basa Jawa ora apel-apel. Wilujeng. Wilujeng ambal warso. Bener.
betul Warso. Kabupaten Madiun ingkang kaping patang hatus gangsal doso gangsal. Piye to Mas? Sampeyan iku aku jane wisin nak kemari sampeyan iki. Wisin kok budal. Lah anake ya pisan iki tok ora budal. Wilujeng Ambalwarsa Kabupaten Madiun kaping 1155 gangsal. Alah kuwi remuk piye. Kabeh kowe iki. Sing malah bledru. patang apa sekawan? Patang apa sekawan? sekawan atus 55. Seket itu bahasa kromo bukan. Ora. Yang kromo gangsal doso. Sik Mbak, sing jenenge aksor aku malah bingung dhewe musuh kowe. Ora jane sekolah enek angka. kok enek basa 50 gangsal dosa. Angka Jawa ora kabeh dibasakne. Coba buka pepae lho. Apa, Be? Pepak. Pepak basa Jawa. Lek ngoko ya, berarti kaping 455. Ngoko. Petang atau seket lima. Nah, yen Kalau kromo kromo. kuwi 450 gangsal. Sekete nggak dikeramake. Kok kamu pilih kasih? Ngene lho, nek angel-angel sampean 455 sampean macane Q5. Wis beres. Oh ya, apa ya? Q5. Iki Mbak, Patang Q5 ya. harapan untuk Kabupaten Madiun Mbak Elisa. Harapane iki gandeng kemarin itu dilalah tanggal iki saiki tanggal piro? 24. 24. Wingi 23 Juli itu Hari Anak Nasional. Betul. Jadi luar biasa tadi Pak Bupati mengunggahkan anak-anak cilik-cilik. Ora lho, bahasa mengunggahkanne apa? Karo ngunggahne wedi. Minggahkaken. Nginggahaken. Iki padha karo MC nggonku iki. Padha anakan cah cilik-cilik menek ngono. Dimohon untuk anak-anak diadoskan harapannya untuk anak generasi yang sekarang muka-muka bisa mencapai cita-citanya meraih prestasi mengharumkan nama negeri. Seperti contoh-contoh tokoh orang-orang Madiun seperti Pak Panglima ya itu yang didongake. Tapi satu lagi yang patut diacungi jempol, yang patut ditulis dengan tinta emas bahwa di Kabupaten Madiun Mas TB untuk penanganan stunting itu terbaik se-Indonesia. Tepuk tangan Kabupaten Madiun. Keren. Piye kowe iki? Nyekseni dhewe Mas aku. Anakku ning Tubane kuru tak titipne Pak Bupati so lemu lah ya Mas. Rumah samu Pak Bupati penitipan anakmu. Ono gleleng sugih kene yo mbok ditipke. Cengengesan. Nek ngomong masalah stunting kersane beliau nanti apa menika matur dawuh piyambak. Nggih. Perlu belajar apa ide Mas TB? Heeh Mas. Nggih menika kula pengen ngaturaken gandeng wau pun kathah omong-omongan. Sekarang aku mau ngaturaken tembang boleh, tembang-tembangan. Tembangan. Kula kalian mati sampun omong-omong. Tembangan. Ning luwih sae melih Mbak Lisa menawi nembang jenengan kalih Bapak Wakil Bupati. Terus sekalian diaturi minggat ke Pak Bupati kalih Pak Wakil. Menika dawuh saking Pak Bupati menika kula tak teng mirsani mawon amargi kala wau sambut-sambutan ngoten niku. Ngoten. Nggih. Romo Yai niku pancen ngoten kok. Monggo mriki Gus sareng-sareng. Nggih. Yai sama Al sama Mas mau. Lho, Ahmad Dawami. Nama Islami. Nek pengajian sebutannya apa mau Mas? Al Muharram Romo Yai Haji Ahmad Dawami Ragil Saputra. Seduraku. Al Muharram lho. Aku Al Muhalal. Alah. Apa enek? Lambene cukup jeplak. Wah, pinggir jeplak iki. Kagem dumateng pepunden kula Bapak Hari Wuryanto. Kang Mas Hariwur. Menika mandat saking Bapak Bupati supados minggah wonten pepanggungan mriki atur panglipur dumateng masyarakat Kabupaten Madiun ingkang tumplek-blek wonten ing mriki. Panas-panas mlaku nggih ngurmati. Panas-panas mlaku. Bapak Babub tindak ana ing pepanggungan. Ya, dados.